Oh, jadi selama ini kowe to sing entek jago ning kebon iki, kudune kowe go ning barak militer iki. Lah nek aku ki ora oleh golek jago ning kebon, kudu golek jago ning ngendi? Kono lho golek jago ning Purwokerto, mantep-mantep jagone. Ya wis aku tak langsung rono ya Pak yo. Mengko tangkapan meneh. Ya wis tak tunggu. Jebul ning Purwokerto akeh jago Jawane yo kan. Tak cek enek sing liar apa ora. Selamat datang di Jago Jawa, ada yang bisa dibantu Kak? Nek kene ono apa wae, Mbak? Jago Jawa menyediakan menu ayam jago dengan berbagai ukuran dari ukuran yang kecil sampai yang ingkung. Ya wis aku pesen ingkung siji ya, Mbak. Baik Mas, opo maning? Aku ki jane pengen ngejak marang tuaku paham kene, Mbak, tapi ora iso. Kayak sibuk main pinball marang tuaku saiki. Tenang Mas, ingkung Jago Jawa bisa dikirim ke seluruh Indonesia, khusus Pulau Jawa 1 hari sampai. Mantap tenan jago Jawane. Iki pitik ora stunting blas iki. Ning jago Jawa ki menune lengkap, ana berbagai minuman tradisional, wedang uwuh, es dawet, es cincau, nongko dan lain-lain. Ning kene bebas refill sambil dan lalapan sepuase. Tempatnya penak, luas, suasananya nyaman dan silir. Fasilitasnya lengkap, ono playground, musola, parkirannya yo luas depan belakang. Pancen bener, urung ning Purwokerto nak urung ning jago Jawa. Ki enak tur gede tenan ingkunge, ora bakal gelo. Mantep tenan jago Jawa Mbak, aku siap nyuplai jago Jawa nih kene Mbak. Mergo ning desaku ki akeh jago Jawa liar Mbak. Sing tenan Mas? Yo tenan to Mbak. DP 200 sesuk tak kirim jagone. Ya Mas. Makasih Mbak yo. Iya, Sesuk tak kirim pitike.